deket-deket aku itu ya. Jika aku gini. Mana ada guru? Tak kok isi. Niku gini sampean kok kuning apa ora kasih kapan ya? Bongkok. Kowe iki belum tahu cokot udol ngerbu. Wong kok senengane iki yo panjang banget ya, Bro. Ning ngene aku tetep berbangga. Dari dulu saya terus menangi beberapa biduan presiden cilik muncul dari Jawa Timur. Oh iya. Ya toh? Contohnya siapa? Almarhum Mega. Terus Niken. Nah. Terus apa namanya? Lintang. Mulai hidupnya nah selasa ini waktu uduk mending seneng lawan kalau masyarakat kalau yang Kuturjo yuk monggo buka bulan ya di Prasek Pade Garing Semarang yuk. Tepuk tangan dulu buat Mas Gareng Semarang asli dari Kota Atlas Semarang. Yo, jogete wayang wong mulo becik mulo apik ning iki biyen pasti utawa A1 kuwi asale saka wayang wong. Gareng wayang wong saiki wis arang-arang sing tanggap genti pindah ning wayang kulit. Nggih napa mboten Mas?
Ya iki sing ana rezekine sing tak parani. Ya. Oke, pangopo jiwa. Sing apa? Tak munggah-munggah sik. Dadek kowe sepuh men. Ora sekopi iki wone atis kok kon polahe oksigene tipis iki. Oh nek hawane adem iki oksigene malah tipis. Oh, kowe iki sekolah ora tau ngompo apa fisika. Wes. Ngono ya. Wah, kan aku kuwi semangatku mergo ora kalah karo bapak-bapak itu. Oh iya, panitia kok. Wah, iki mon. Ya. Sing loro kuwi dapat sadang, sing siji iki ora dapat sadang. Nek kok kapok, Heeh. bareng kepengin nyedak presidenmu, waktu itu yang tidak ada kuwi si sadang ini gak si presiden. Dicopot. Ini Bapak iki biyen yo tau mirsani ae dhewe. Ya ketua panitia. Dudu sing jaketan iku. Oh iya iya. Katanya dudu panitia iki ambine ra padha. Ora panitia iki. Iya. Wah, saking senengku Mas. Ngopo? Lagi iki lho. Aku tanggapan jareng parkirku sekilo. Ora iso mlebu. Ora sama gue ya. Ora iso mlebu PKL lagi lho. Bersih desa itu juga menghidupkan UMKM. Ya. Jadi tujuannya ini warna-warna. Terus yang biasa itu tujuannya warna-warna. Mungkin. Kan menurut sampean apa? Loh, wis teko bersih desa iki resik-resik. Ya. Bersih desa. Heeh. Begini. Bermakna untuk keselamatan desa dan masyarakatnya. Kuwi ber. Utawa sok diatake bersama-sama cara pembiayaannya itu akan ringan. Ya, kuwi ber. Si iso tembung si karo H. Si ini siapapun harus berpartisipasi kalau merasa masyarakat sini. Bodoh aja. Bani. Wes, ora ngoke. Terewatine nerangke itu udah udut banget. Ayo berhenti to ya. Sebenarnya aku rokokku dhewe. Ora dikek panitia. Ngurung. Kuwi. Wong ini aku seneng lho Mas. Apa? Aku ngerti dhewe saking suwe ra tau nek maknyuk iki Ngajuk. wis tekan ngajuk urung. Wis. Wis maknyuk ngene. Oh, jadi wis kan dari maknyuk. Maknyuk. Ah. Aku teko aku budalku kegasian. Terus aku waktu itu tak buang nang res area Kabupaten Paving. Kapan opo? Res area di Jalan Tol ono res area melu Kabupaten Paving. Ku gede ngene. Kapan opo? Omahmu ku lho. Gua itu karangannya apa? Yo karang ki apa? Jenise. Karangnya batu. Nah, anyar wis karang. Aku sing anyar ki Paving. Ora tau itu bolongan jalan. Wah, nang kono santai waktu bareng wis lagi sore, bablas ning aku ora metu pintu tol Nganjuk. Pintu tol kabupaten ora iso milih. Kabupaten ora iso milih. Ora tau piknik. Kabupaten iki Madiun. Madiun sampe Madiun. Sampe metu Caruban. Iya Caruban ki ora iso milih, nyarok kok. Oh ya wis, panggil wis manut. Heeh. Wah, wong aku iki ning kene wis tak apani wong aku bola-bali wis kulino lewat daerah kecamatan Loteko iki. Lo jarak. Ora mudeng sak iki jarak ora tau dikul nang ngene teko. Ya wis, manut. Loteko wis. Dulu Desa Purworejo, Kecamatan Loteko. Malah golek sendiri kalau ngomong ora lu ceret Mas. Oh. Ini lampune mati dadi lu ceret. Keringan. Mati lampu. Iya. Ning matur nuwun lho nggih. Apa-apa saged cumruk wiwit kunjung ngantos gelung nembe sepisan niku saat mriki nggih Bapak-bapak. Nggih.
Ayo, sampean iki dak apa jeneng jagoan kondang sak Indonesia wis ngubungi. Lah kok didadak petang dina kok iso iki lho, beneran iki. Sepi. Ya aku ki boleh ora tau munafik prasaja sakmene. Oh, bener Pak Haji Jumadi sing bakal calon kepala desa kan ngebelaku karo manitia karo Pak Madi barang kuwi. Kurang petang dino, ini nek lapangan apa jenenge Purworejo iki wayangan Kang Koto ora bintang kuwi kurang gak nyemang padose Mas Kangko. Aku langsung benjengan bilang kok yo iso. Ya yo aku jamil Mas. Apa? Dan bumi iki ora ditanggap ning kene. Hah? Aku bumi iki nganggur. Saya lebih banyak di Jakarta. Oh, sombong. Aku yo matur nuwun Pak Junadi. Yang sampun Yuto datang kula, aku lagi ngedengaken swasana saya panjenengane Pak Kades vokalis band. Wis apa? Gitaris. Masuk gitaris. Ben keren. Oh, ben keren. Ya. Lagi kula ya jenenge pas ya. Pas apa? Asmane sapa? Sugito. Lah Sugi iki Sugi sanak Sugi sedulur supel piyane. Oh iya. Lagi kok ae pisan lho dijeke kemokalan. Lah iki Pak. Yo pancen luras tengah dagelan Pak. Mulane kok ora didadi dhewe. Giat bangun desa lan makmurke masyarakat. Mula 3 kali periode lancar. Mula dadine tombok dilakoni waton masyarakate sejahtera. Itu bisa. Bedane Pak Junadi. Loh, Pak Junadi beda. Bedane apa? Suki jujur piyane. Makin mapan ekonomine. Iya. Iki dipilih mergo patut dipilih. Oh. Yo aja nganti iso klewat yen ora klewat dhewe ra rene meneh iki. Wong dene aku wis seneng ontek-ontek apapun saya onceki kok. Oh iya. Lho, bojoku tak onceki dadi anak loro. Wah. Anak loro yang katanya jarang dadi dokter kabeh anake. Saiki iki dadi Bilane karo Pak Lurah lho, jarang kok anake dokter. aku dadi saiki watuk ning omahku rawani Mas. Sumpah lah wong anakku loro karo dokter, mantuku loro karo dokter, ben sak omah iki doktere papat. Iya. Watuk kowe rawani ya, kowe watuk bisa diopname. Iya kok. Ngerokok ngomudut ngono. Udut dilarang karo anakmu. Oh, aku omahku kene. Udutku ning pos kono. Loh, aku bukan apa-apa karena menghormati saiki aku ya ora ketangkep pipi aku dimbang. Mbah, wis tuwek aku iki. Mbah Katung. Mbah apa? Mbah Katung. Katung kok katung. Cah cilik ora iso cicidan Mbah Katung ngono kuwi. Oh, iya. Lah ya. Mbah Katung. Mbah Katung kok kanggo tato. Iya. Mbah Katung kok celuk. Yuk. Wong jenenge mugi-mugi desa itu lho. Kadang kalau ya bener pira swaramu kadang keliru. Iya. Dimaklumi semua. Untuk Rejo. padahal kutuk rejo. Aku mau malah takoni wong kono kutuk rejo. Oh iya. Ya ternyata kutuk rejo. Kowe ngerti tak dari kutuk rejo? Kutuk jaga. Nah iki disesuaikan karo keperluan ini. Mungkin puji syukur kunjuk ngasanpun Allah Subhanahu wa taala dan itu ngawontenaken resepsi bersih desa. Tok itu materi nikah. Tujuanipun kangge keselamatan desa lan warganipun. Iya. Regen gaya hiburanipun wayang kulit dalamipun pianon hijau kangkong. Iya. Jo kuwi welinge Pak Junadi. Jo lali garenge Semarang kudu dikongkon. Wah iya. Bosmu bengi Pak Jumadi ya. Ya. Sare wangi gocenge panitian ono numpak kendaraan roda loro iki tekan gone dengkulku ngomong. Lampu bakul-bakul sana. Sing tenan
Aku lagi iki ning kene iki kaya apa dimulyake Mas. Iya. Wis teko langsung di kongkon mangan, wis dicepaki ngombe. Iya. Wong kopine nggo metu iki. Iya, kosek. Kosek. Iki Pak Camat kula ceret ya ora apa lho insyaallah. Pak Camat ora kok? Iya. Piye Pak Camat? Lho, kuwi Pak Camat. Wong jauh Pak kok namung ngatur lho Pak. Apa? Desanipun sampun nimbali kok camatipun dendrek. Iya. Bijak napa nggodhawu. Upami mboten wonten anggaran, dalanipun mboten saniki. Sing penting dagelane tetep kula. Ah, udah terus minggu udah terus campur lesus. Bakal. Mbok diterjemahke men ora mati wong Purworejo wis kok terjemahke lagi lo ceret muter angel kuwi lo ceret sama kembali nanti karo dengan ono Lo ki loyalitase masyarakat marang kecamatane kandel. ceng Saiki cewek cowoke ganteng lan ayu-ayu. ret Rek iki retribusine ora tau telat. Lho Pak Camat iki. pacir Pacek. oh iya Lho iki ana apa pinter anom bujuk aku model modal ana rokoke ra. ono ora jalane Pak Dito Padha-padha ngemis tak jaluk dhewe. nah lho anom bujuk aku tegese apa aku takon bapakku dhewe radong kok. Artine lho Pak anu dosa kamu boleh kowe lah tak sing ngene kuwi. Nek iso medene, berarti luwih pinter timbang Pak Sukron. Kok anu pinter karo Mbak Sukron karo aku sok disantet. Aku akeh penggemare lho terbukti idom. Idom mirsani anakmu. Akeh penggemar. Iya. Amin. Nom. Nampa wahyu kepinteran saka bapak lan isi Surakarta. Mergo kuliah. Kuliah. Dwi. Bojomu. Iya, bojoku jenenge Dwi. Lho kok pangling. Iya. Dwi bojoku. Dwi iki jenenge bojo. Oh iya. Jo. Jaga kabudayan tugase saiki ketoke kowe nyambut gawe iki sejatine kowe lak mung jaga kabudayan khususin wayang kulit. Wah iya. MC-mu juga hebat loh. Ini terus seni wayang kulit itu tidak hanya harus apa jenenge dilestarikan. Ini kudu di urip-urip. Kuwi jo. Kang, ayo Kang. Bisa dong. Waktu tutup piye? Kalau mangan kudu entek. Kang, Kan dikarepake budaya wayang kulit ini tetep lestari ing bumi Indonesia. kare dhewe entek. Ko. Kaya-kaya yo iki dalam sing paling laris sak Indonesia. Amin. Wangun kok apa? Iki pokoke wis kalimat iki binting. Saya seneng kowe sama merdekne aku ngetokne rokok ya ta. Nah, Lah iku mosok itu ora apa-apa. kok tidak duri tidak panggung. Ya. Aku wis menang ayu kok wis adu-aduan amplop kok. Coba. Mau sing ditunggu wong pirang-pirang kok sing ayu gorong telu bro. Wong ngerti wis. Monggo ta. Aku ini senengku ini Mas. Ini aku bukannya kalau mergo aku ditimbali, bolak-balik tak omongke. Dimanapun tempat, kalau desa masih mengadakan bersih desa, kuwi ateges desa penduduknya isih guyub rukun. Ya. Iso sambat sinambatan beda iki ora jenenge elek-elek wong kanyatan. Yen kula niku Pak Tlatah Kutha isine tur manggon kula mboten ke kampung. Ten perumahan isine gun lulu gua. Lu masuk wilayah gua makam. Weh. Lu tenang Mas, makanya saya salut dengan masyarakat pedesaan masih guyub rukun terbukti adanya bersih desa malam hari ini disonggo bareng. Gede cilik ora masalah sing penting melu-melu bertanggung jawab. Ya. Mas, yo enak sidang sak kepel iki. Tamrene sing sak Pantura. Iki sing jan lho masamu darane apa mau? Tak kira sing dolanan bidol. Foto. Iya.
Ayo, ngarep dulu. Kuak pampak, ngomong aja, yuk. Gimana dari Kediri, yuk. Nyapa kayak kok menengah nyawan. Nggih, napa kula ayu nggih? Nyawan kok meneleng mandeng mau kerja nakono nang Bagareng lho. Mbak Kung, Mbak Katung. Ya Kakung. Apa? Kok tujuan dari sana? Lek-leke wong Pak Deren, Dalam niki Pak Derenge umur pinten nggih? Sudah itu mah orang. Sudah itu orang. Tuwek. Tuwek, Nggih. mbah tuwek gitu. Mbah tuwek? aku ki ora buntu lek suwek barang. Kowe tadi nek sampe rong turu. Aduh gambir. Masa mau bionamu piye? Ampun sampean lucu. Bener dong. Lambene apa kaya bar mangan bayi. Lambene sangat lucu ya. Jadi aku lho, lagi saiki lho aku iki lho, iki. Kalau putane kok bobok tanggung. So tadi ini jujur kok. Sing diruwe apa ya kuwi? Oke, kowe bocah nanti. Kula bocah Kendiri no. Kediri. Oh yang awak. Sekolah pun yang awak. Oh, yang Diri yang awak. oh yang awak. Yang awak. Jenengmu sapa? Kimora. Wah, sok Jepang. Kok iso sok Jepang? Jenenge kimono. Kimora. Kimora. Oh, jenenge kimono. Dudu. Oh, kimora. Ora umurmu ki piro? Umurku 9 tahun. Pasti ora dengan. Apa? Sang tahun ki pas. Nggih pas niku. Lah, iki kelas piro? Ojo deket-deket aku itu. Jika aku gede. Ada yang guru. Oke, yakin. Oh, tadi ini jujur menengnya kok. Lah wong ora gelem cedhake. Kowe kelas piro? Kelas 3 SD. Ora wis tandur apa? Maksudnya Pak Deren? Ngadur paling. Nandur pari. Wah, bangku tandur mayit lho. Wong cedhake wong tuwa kok wedi. Aku ki elek-elek iki menungso. Nggih. Ora ngono tenan. Iki aku wis krungu-krungu ning kok kok lagi sisan iki ya. Nggih. Lah. Tak takoki sik. Oh, iya. Niku gini sampean kok kuning apa ora kasih kapan ya? Iki enggak semi kalau gamelan. Nek gamelan iki sik kudu ngono, kudu kudu ngono. Wah, kowe iki belum tau dicokot udol nerbo. Wong kok senengane iki yo panjang kaya ngene ya, Nduk. Ning ngene aku tetep berbangga hati. Dari dulu saya terus menangi beberapa tujuan presiden cilik muncul dari Jawa Timur. Oh iya. Ya toh? Contohnya siapa? Almarhum Mega, Mega. terus Niken, Nah, terus apa namanya? Lintang. Lintang, kan? Yo termasuk iki. Yo. Berarti aku ngerti ciriane saya jebakan-jebakan. Iso ora ya ngerti ra ya awake iki jebakan iso ben ngerti kok. Ngerti. Ngerti iki. Ngerti, mama jadi awet dawa umure kok. Ya sana dhisik ya ora apa-apa. Aku ketemu jare sentak gogo. Kan iki
Undangannya apa? Undangannya apa? Undangannya apa? Sebutannya ki apa? Mo apa ra? Ki yang bisa apa? Mo Mur. Nenek mana? Ye, kula dipanggil di rumah Kim. Kim. Oh, Kim. Kim Jong Un. Kim. Ye, Oh, ya wis sapa wae sebutane ana tembunge asma kinarya Japa. Bapak Ibu lenjenenge kuwi iki mesti ana Japa, ana maksud tujuan sing positif. Ya. Iki mau kowe sing bali kuwi sapa? Ini. Sing bali Pak Jumadi. Pak Jumadi. ye, Kowe arep ngakuri yen lagu-lagu apa yen bawa-bawa apa ora mau kagem Pak Jumadi ning kagem sedaya kang wersani. iki kula pengen nyanyi kutone sampean. Heh? Udah nih sampe. Putraku ngendi? Pangkur Semarang. Marco semangat dia angel yo. Oke. Wih. Apa lagu kaya pecah gelut? Aku sekarang Kalian masa preman angel, Pangkur Semarangan ki angel. Ayo lho. Ye, mboten apa. Coba ya, Dek. Kowe yen Pangkur Semaranganmu apik tenan gamelan iki lho. Sapa kemalan kamu? Sapa? Mboten. Oh, Tuku dhewe iso ya, Nek ya. Ye, Sampai. aku lah abis sampun terkenal bakal nanggep Pak Ki Among Bijo Kangko. Wah, anak mana kok? Ye, Kapan, Bu? harus terkenal. Wah, ini wis mulai terkenal kok. Nah, wis coba sama dia sing jaluk meneh tanggal 5 Agustus mulai ngancane ya. Oh. Nah, wah iki wis jaluk besok lho, Mas. Dalem. aku ora ngerti kita kata iki. Pas lain tadi yang terkenal. Ya, biasa. Pangkur Semarang kan? Wah, biasa. Ya, ya. Nek salah bener Pak D. Ya, ya ora. Laras Lino. Salah siapa? Belok. Mingkar mingkureng koro Ye, nuwi. Lagi betok bisa toh? Heeh. Kami ora. Ora mati aku. Apik ku dadi takoni apik ku apik ku. Ning tembunge aja ukara. ye Nah, ya. Kami nyambut ini koro. Ya. Agarono karenan Mardi panitia ya. siwi Gereng. Kok bukan sedino sok jatuh ngene, Mas. Lho, yo apik. Ning polamu aja sok medhet ngono, medhet sing mati kowe. Lho, ning pas anten lho. Ah. Sawonen bokonge. Lho. Dipres dite. Wah, gayane. Nek terus apik, tak semot. Awas ya dur. Awas. Kurang sithik. Ayo, tak wangi itu. Luar biasa ruangan. Suarane nganti kaya mondok. Tenan. Iki menilai gawe anak ini nang gawe iki ora muni malam semua. Gawe iki lho. Kok iso nang semua? Duit keluyan yang sangat luar biasa.
Iya lho, mangko Semarangan ini nyatane kuat ya lho ya. Nggih. Maju kono lho, pasawan kau ngirangan, lho rupane lho. Ya, Duk. Pasawan kau ngirangan, silap godhong ganyong. Apa kuwi? Irunge mendele batu enono. Ning cantik. Enak. Iki manggune diglem to. Oh, ora. Apa ngidani gue terakak lu? Nek mau ora apa-apa diblok. Nyawa jaluk ono. Sinuba sinu karta Semarang ini nilai kesulitannya tinggi, dipangan. Neng yo kuwi sing wanci leleno bino mati. Apa kuwi? Yo iki mulu. Heeh. Iki rakyatnya sajake nembane ning dhuwur perahu. Libat. Wes kowe iki diwet-wet terus berlatih jangan puas diri. Nggih. Ya, Lah api disangoni nggih. tak omongi aja ngomong. Ya, iki antara kowe karo aku. Awake dhewe iki padha-padha duwe sekolah. Kowe jaluk cukup. Lagune mondok. Apa yo? Niku. Ada Semarang harus video-video. Iya, Mang Mondo, sama iso sama Mondo. Assalamualaikum, sedherek dalu kami ngomongake Bendoro Katul Jaya. Pamirsa, salam. Desa Purworejo, yaitu kantor makan, gimana bapak di masyarakat Desa Purworejo, komunitas PGKP, penggemar jalan kanggo Purworejo, sama dayanipun, lakmani dia bersih desa, matur bangun, cekak, nyuwun lagu dangdut Puspito Nowo. Saged. Apa-apa nih bisa mendorong Anak-anak sithik
Ini jane si Jeno bak pikir. Kabeh jane duit nih. Tenang dong idune gak awakmu lah kok ngangkok makangko wis paling ya oke. Sugeng halo Pak Dalang, halo Pak Ngangkok aku pun. Halo. Halo. Yo lagu memane. Wah, nggih, monggo kalih. Hah? Niku ndek momane. Oh, padha. Oh, yo. Tak wacane sik, Dok. Iki tak macane sik ya. Om. Sudah memane kok kali dino. Nggih. Monggo miko gadis Kalimantan, monggo sekawan cucur bau. Saya wonten Mak Dik. Monggo sekawan cucur bau. Iki temen, apa enak iki? Ono ya? Ono. Ono wis kok tak omoni wis kowe. Ora apa-apa, cucure ora apa-apa. Ya kowe. Gending menika sedaya kula percaya sedaya waduk Purworejo, panjenengan duwe Kangkung Purworejo PDKP. Matur nuwun, agama dalam wijayipun tambah laris. Amin. Amin. Nah, ya Dok, lagune memane ya Dok. Nah, iki duwite pengen ya. Nah, ya. Makai mama. Makai mama. Kalau aku Orang aku. Oleh aku lagi piye? Iya, aku kayak mana. hari ini. Enggak mau saya. Oh, ini akan kopi. Sama Mas enak kuku di. Ada banyak kopi atau bio. Oh, Pahit. memane ya. Naik rasa di belok. Pahit itu rasa kopi kok di bio. Dan saat ini duwe bilok se rupane apa ngono. Iki akan bilang luar biasa loh. Dia ngenani metu aku nang ngendi rek masang gulungan iku wale. Malah kayak mau kobal. Saiki wis ora kuali saiki pinter. Dene panggunge bodole diwani karo budui. Saya makan seneng gitu dewi. Iya. Dia dia bocok lah ya tahu berarti sudah ini Dia pilih anu dia. Ya, nanti dadi ini kita lagu memane. Manik. Nah, sekarang apa memane ini? Sekarang. Pak Gereng. Pak Gereng. maksud gondrong. Oh, Dipilihake yang nglakoni lagu disebut pengarangnya kanggo ngurmatin singa. oh, langsung gendro. Iya. Yang meringi sebetulnya ini. Ini lho, tapi kabeh kuwi kudu dicekake ya. Oh, ora wong retak. Mane garang kamu sali ya Mas. Oke. Ndak anu jenenge langgam sik Mas Joro. Nah. Oh masih ya Yo. Ya oh masih langgam terus dangdut. Ya coba. Yo, buka sekongi buat. Yuk. Mas Diono Simalang BWKJ. Waduh.
Terima kasih. Lancar, luar biasa. Lagi gitu. Aku tak jadi jalan lagi gitu. Ngapa? Di sini ini presiden lagi gitu. Seneng ngapa? Seneng ngapa? Kalau lu bagi apa? Joget. Kamu diperintah. Sudah ini. Sorry iki kok goni batok ora gelem Dik. Kowe nganti goro-goro. Yo, tapi sing diarani sportivitas Ya. memang. Sampeyan barang yang ngono to. Iya no. Ngomong karo nyambut gawe karo nonton-nontonan. Ya. Ngono.